Sing loro sing kulon dipijiti kono kok. Ono kabeh. Wis dikulas jingalek jingalek ki ora mari. Ayo luwe carane ngono dadak arek manuk. Dadi pinut ya. Manuk kok ngene. Ana sing dongmulan kok. Ora males. Wingi ki mulane batin terang Ketemu. Mbah Nirono langsung kelimpat ngono apa? Ada salaman langsung menyat ya pamit. Ini salaman ora, Mbah? Ora. Apa? Nang masjid ki mbok pas entuk, mbok pas selamat to. Terus salaman gelem. Nganu ya salaman gelem iki ora karo namake iki sapa lah. Oh ya wong saking akeh wong ya yo. Saiki nek ning masjid kok arep teko ora gelem yo isin mbek wong-wong. Aku arep meninggal, penantor meninggal nek aja. Aku Ada iki aku rono ngoyo-oyo ki mau. Ora ditani kok nek wis kaya itina kok ngenteni. ah yo maksi wae. Leng moyo Sing ora wis karo lakon ke yo. leng moyo ora karo wong mati ora nitik kok nitik-nitik piye yo. Ana nitik-nitik wis makane aku cilik mendak gede ora nitik ane yo. Andane jaluk ki ora wis to ya yo. Aku dhisik makane dhisik kok wajiban. Mereka lagi nang kiye lho. Boyo anten di pasti. Ai loro ki tahan. Ananten ki yo. Iki berarti kalau ngecek nene sing ngono iki entuk ora. Ah jo to. Iki jadi sing cilik yo. Kok masih mau ngoni jaluk Mbak Yu mungkin entuk ora. Ah yo mikir kan. Aku anu wae. Kenapa ya? Saiki mumpung kok kan mumpung apa iki. Senang piduan cukup Terus saiki apa ki sing wong ngendi kae watu lawang mesti di nganu bojo iku ora sarep garane malahane ngoni ra nyangoni jawu cah cilik mbok anake tanggane mbok apane mesti jaire-ire cah 5 cah pira aku yo bingung yo. Saiki ki mbur nomere gonta-ganti ya. Oh. Mbok anake tenan mbok ora ngerti yo siji wong. Susi ki nomere gonta-ganti iki disimlak ganti meneh lah. Wah berdua. Ora penting. Ora potok penting wong edan. Indonesia ki nomor iki di balance mong Wis kok ilang. Di reset AE. Waduh. Ya betul. Jadi paling kan ora ketampone soloan mlebu ning ngene. Iki kuwi. Nanti nang ya? Nes Kunes. UGM wae malah gampang aku di dosene lanang. Daerah jaluke komputer kok. Ya tetep Ana komputer yo nang wae hasil wae semua kok. lupa cara anak suka. Oh, takon muni Dek ngarani dhewe. pengen nang tak omong nggon tepu ngono ke nganu. Ngendi to sekolahane? Mbuh aku ngono. Anu Mula goleki sekolah kene iki ngendi ya? Universitas apa Pak? Pandanaran. Ora patek nganu ora ya wis kan sungai. Nang komputer wae hasil wae hasil tapi sekolah itu. Wis sulai wapan lulus. Payu. Ayo to men. Logi. Orang kita harus tidak dipakai mayor karo bayar kode yo. Bayar nanti dina kau di pintu jauh. Ampun berasa. Kita ngomong lagi. Semua itu ya semuanya. Ya mau ngomong. Sama-sama dhewe yo moyo ngomong. Ora jarang iki urusan keluarga itu sama apa ya? Melu-melu ae. Insan keluarga ki mbok wakil apa yang main ora. Ah iya Mbak Wagner rasa lucu ya. Nomor Mbak Wagner to. Hotel ngrungokke kae to pas ning kene iki sawen-wen karo gendong ngono nek sawetru kae. Karo Kadang ora hasil lembis bali lek aku karo diboncengke Honda to ngeki kae aku. Aku Ora berhasil. Ayo aku baris kok aku babas ngalor Wagner ning ngrungokke ning kono. Ora hasil ya ayo langsung lemes diboncengke temen.
Muni san. Oh iya. Nah, sopo niku mana? Anu kaya otot iki mung kok iki sing boni. Yang kalau apa iki? Yang berangkat sugih arek tekan isin wong anu ya padha wae. Ya wis Wah, wae itu. padha wae to. Wong gedean wong pakak. Wis wis tam wong suka lho kok tunggal. Ya cegah ya padha wae. Cuma tak takoni. Nek cegah ki yo nganyah nek dituke nek lorong ini piye nyah. Wah tambah lorong. Halo. Ngapa ya? Mama balik. Oh, Udah. kalau pikir. Kok? Kapok. Kuncine kan digawa bae lho, kantongi bae lho. Ning anu Jimbaran. Nyusul Jimbaran. Salah nama sik ya. Kok kuncine takoni ya bae, mesti disaki loro-lorone tak bandeng. Wah, Rumah. Balik. Kok sore? Menu numpake bakso. Aja tiba geblak. Gandengan, Wak. Sing ra iso maku mesti. Apa kuwi? Guramine nggih mateng nggih tak pangan. Tiga wanu. Wong iki barang ndi? Produksi. Kok ora Apa? Nah wingi pas kono. 20 tahun. Apa-apa aku Sing cekakar kuwi. Ayo makune iki jengkluk. Ayo lak cetik ngene iki. Tukune ini pedurungan ra Nek enak. tak mengen langsung guyer-guyer kok. Ora enak. Nek pituk. Ora ana sing buka yo. Nek medelo nang kene iki wae nyuk ngene iki tok ora pangen buat tenaga iki terus kena. Kok kuncinya jaluk kok bae ya. Ngene iki wis kuwantem kabeh asine. Mau ning lor, jarine nilai omah lor. Kil. Nek dipejeti ngene iki ora tedah. Oh, lek kusnan. Ada wong kesel-kesel mesti ngono ta ora iso. Yo iso. Wis tau mesti wong Srio Mario. Kandhani Iso kok apa kok. piye? Angin. Oh. Oh, Sing rasa kene Ya anteng mekak. Orang Loro apa kok? masih kemulingan. ora. Ewan mari. Nah. Wis sing genah juga mesti kok malah cekak kan. Ya wis, Kayak ngalir tekan misal langsung panas satu. masa salat iku udan. Ayo kene panas ngentang-ngentang koyo ngene. Entar sik kae mendung ora. Bisa saya kalau video sih, wah cekrut rambut. Tampuk. Derono kae lho. Sirahe kene to, Pak. Nah, ini mau kecepet kene iki tok karo kene. Padahal lu itu. Gue nek ngene iki kan lha tinggal ngene lho yuk tekuk ngene iki. Tekuk ngene iki. Nah. Iki wis mari asline lho. Wong kecepet ki meng ngono. Pokoke ana lanang kecepet wis go mriki ngono. Ah, sing ngene iki kuwi. Iki wis mak kerak ngono guys muni. Berarti uras sing jendol ning kene iki ilang. Lho, wis beda. Cuma nang kene iki tok, nek wong loro-loro ki lanang-lanang. Dengan iki ya kena. Nah dipejeti kene ya ora pedas bro iki. Iki ta iki langsung kene. Lah, Mas Wawan, turu to. langsung. Apa nanu rene Bang. Wingi rene tuku ning kene tak bodoni ngene kok.
Bojone kono nganu dhewe. Negong. Wah, bojone ketemu. Lha lha bojone Negong. Kene iki rupi seti kok. Rupane kok cekel tambah kaya sapa jarwa brengosane to ngene-ngene. Ayo ngono turu terus satu. Ngedono kepenak kok. Soale arep ndanake kaya wong arep kaya cek bocah pikiran. Ah piye kulino wit biyen nganu deren kok opo-opo dadi karo balas dadi nganu apa wi Anak Saiki macare yo kok. njek bojo kata ya mbak ngarep lawang kabeh kok. tekan saya ini ku ya pau Mangan ya siladeni karo Mbak Lasa. ah ya Gusti ayo kentah terus kulino Oh, klik. Aku sakjane sing wedok ning kono ki ya kira. Berarti anggar tadi iki kita bulan. ah gendeng ya ini jane ki dopeni yo maksudnya ki tunggone meteng tuwa Perkiraane dokter ki tanggal 2. nganu wingi kuwi Iki lah iki oh kamane tanggal 8 niko nek 8 niko kan Mbak Lasa sampe. Sak kira oh nek perkane tanggal ora metu yang kan kudu digawa engko nek menawa bocah iki ning jero gampangane kaya pirang-pirang Sik waduh. Metu tuwa ki ora entuk turune. Rawe mulang ngaleh to. Nangis. kemerahnya sok. Nangis. Loh, Ini ku darane mari. pengen saling apa disumirono kan. Sing wedok sing jero. Mungkin iki sing setengah lagi. Tukoke Mbak langsung komplit kak. Oh, mak gunane mbok ning kono arep jero kene bali bayi ning kono arepan bali rono. Oh wis bali rono kesehatan. Agem bulu. Si gotok ngene iki loro yo nek kecepet ki lho ngene iki tok. Dadi posisi kau mau. Dadi urus sama dipejet-pejet. Maksudnya kan wis meteng tuwa nek bisa arep pakem kene nang kene wae. Maksudnya ibu nak nganu kan yo ben ayo ngono kuwi to santai betul njur kaya tua-tua ngono meneh ngono kuwi lho sangat kaya arep metu njur kaya orang lho iki kan yo bener to. Pak mulai sing jengkel. Pergi am dokter kok senengane gawe-gawe tanggal 28 ngopo. Apa? Pakmu. Nganu kok. Percaya ke kestawa. Nah, ya saya iso kok ngono ki mau perkiraan to kan burung tentu to. Ya, seneng tahu terus sing wosok. Iya. Dokter kan sak tremo. Perhitungane Kok kadang yo maju, kadang mundur ngono kuwi to ora kudu. Ini mari kuwi tak arep. Ora dicekik neh bulune nggo sarung. Ora tahu saiki. Kene ngono kae men mari sik mari kok. Ora tahu. Genti meneh modern apa neh. Iya to. Bawa mesti kok medone kok ganti-ganti ki ora mari. Mitu jenis beda-beda. Tapi cocok sing ngene nang nemu. Dicocok. Ah, Deret nopo sarung. kira-kira mati meh. ya ora mati meh ora dikongkon ke Anak kongkon anak ayo Kemang. Oh, Ini tak neneng lah mon. ora usah wae. lemes. Kok dimek tangan wong ora campur-campur ya. Kecuali ono Ganti kanca sendiri. Ya udah mundur. Tapi kan nek wong wis beda-beda. Nah, ketek-ketek. Kok nek gorono nek kok kono nyumpah kene jangan salahan meneh. yo. Oh disandangi kono ki ya wis suwe. Engko ini apa gone tuh sendiri kan. Ono dhewe rutinnya perangan yo sendiri. Lalu kan yo nek wis tuwa kan disepot wae wis. Ya wis tuwa ki kan ya dalungan wis suwi. Nek nang ngono kan sing kabeh ya kan lampu. Kendur. Pempres kan yo kan kok. Saiki gampang balik ngene pempes kok ya. Oh, nek kene-kene nang gas Pak Dur. Damang kerja ya Dur kenane kan yo kok iki tadi dibutuh-butuh kok tak. Nek sing ngelipat terus kan Ah, ini. yo kan kok yo kok. Oh, kok ringe terus. Nggowo pempres iki tetep subuh ya. Tekan spot sing kene kok ada sini ya. Lah iya to iki madere sini tetke ya ngene iki ya. Senang nggowo nang. Waduh. Mana coknya kowe.
Nek iki gelo jet kenceng ya ora mari ya. Kok tekan kene iki rasa. Nek abdayane omah ya piye. Ah, iya, biar kakak dijudikan apa? Anu tadi Dadi mbokne ibarat kita iso yang pokoknya saya kita bisa yo, jaga itu langsung bumi sing karo jaga. Iya, nah saya cuma Jar gini gelo ngene cekake. Kalene ya sorry. nah, iya surya. Terima kasih.